Mula Kanjeng Nabi dawuh kafa bil mauti wa idza cukup kangge wong kawedusan eling mati kuwi dadi pitutur. Ora usah kakean ngaji jane Pak. Pokok awake dhewe gampang kelingan mati wis cukup kangge pitutur wis. Awake dhewe iki terus dihantui dengan kematian. Mula lek manusa ki sadar lek urip nek saiki tok engko iso mati. Wis gak wani nglakoni maksiat. Mula wong ki lek gampang eling mati muncul sing jenenge segera bertaubat, Pak. Ta'jilut taubah, segera bertaubat. Wong lek kelingan mati segera bertaubat. Kuwatir engko urung taubat terus mati. Lah tenan. Wong ki lek eling mati dawuh ulama akan muncul nasyatah bil ibadah, semangat untuk beribadah. Mergo kuwatir engko pas gak ibadah terus lu siapapun, Pak Lurah maki pejabat to iya, aja sampai ngentit dhuwit, kadung ngentit tibakne. Loh tenan, Pak. Maki kiai ya padha. Mula sampean ojo gampang rasan-rasan, kuwatir pas rasan-rasan terus niku jenenge kafa bil mauti wa idza iki bener ta Kanjeng Nabi. Cukuplah kangge kula karo sampean ilingo mati, lek urip ki mek saiki tok engko urung kepara petuk, engko iso mati. Sadar awake dhewe. Mula awake dhewe iki kudu terus salat, kudu. Mula salat niku jenengan kuwi mulai awal wektu iki kudu wis niat salat lho. Begitu masuk waktu subuh jenengan kudu niat aku engko salat subuh. Lek jenengan kok wis niat salat subuh ternyata urung salat kok jenengan sedo. Iki jenengan sedo sae, Pak. Mergo wis niat salat subuh. Mula niat salat kuwi ning awal wektu to. Jadi begitu masuk waktu maghrib jenengan kudu klek aku niat salat maghrib. Begitu masuk isya aku klek kudu niat salat isya. Dene kowe nek apa-apa jenengan wis hukume wis gugur sampean mergo wis niat salat. Mergo salat ki waktune dijembarne. Wis siji ayo disyukuri waktu mergo waktu itu mahal. Lek mobil gak iso tuku saiki sesuk jek enek, tapi lek wektu engko gak jamak wis sesuk kok gak jamak subuh wis cacat tanggal 14 Desember tulisane sampai ke akhirat. Niku panggah cacat, Pak. Iman-iman. Mula ulama biyen iki sampean titeni senengane lak zikir. Mergo zikir ki ibadah sing kena didele sembarang wektu, Pak. Saking larange wektu, ngeten lho, Pak. Padha karo enek adah ngeten iki. Niki bendina karo Allah disugone awake dhewe tiap detik. Tek. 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 Iki wektu ki terus sowane ngarsane Allah. Lah iki sampean iseni apa? Karena waktu kita wis maju, tek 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 ora iso mundur. Mula kiai mbiyen iki wis diseni. Tek astagfirullah. Tek astagfirullah. Tek astagfirullah. Minimal sowan ngarsane Allah ki isine wektune ki zikir. Mergo zikir ki ibadah sing kena didele sembarang wektu. Kula karo panjenengan seringkali mboten sadar bahwa jatah urip kula karo panjenengan semakin hari semakin menipis, suatu saat jatah hidup ini akan habis. Kula karo panjenengan kalau bicara waktu itu diingatkan oleh sabda Rasulullah. Kanjeng Nabi dawuh nikmatani maghbulun fihi ma katsirum minan nas. Enek nikmat loro sing sering kali dilupakan banyak orang, disia-siakan banyak orang. Enek nikmat loro sing wong kawedusan gak pinter nyukuri. Jadi enek nikmat loro sing dawuh Kanjeng Nabi manusa gak pinter nyukuri nikmat loro niku. Sahabat matur niki riwayat hadis cinarita saking Ibni Abbas. Lajeng sahabat matur napa Kanjeng Nabi nikmat kalih niku. Kula walik sing pertama al-firaq nikmat waktu, nikmat kesempatan. Akeh manusa sing gak pinter nyukuri waktu. Padahal teng donya niki sing paling larang niku jane lek diangen-angen waktu. Karena waktu itu setelah pergi tidak akan pernah kembali lagi. Hari ini tanggal 13 Desember tahun 2025 ya mek hari ini tok. Awit awake dhewe lahir bayek tuwek sampai petuk tanggal 13 Desember tahun 2020 ya mek iki tok.
Sapa sing tau pedhok tanggal 13 Desember 2020 sak liyane dina iki ngacunga, tak tukokne Vario. Ora enek, Pak. Artinya ngene lho, kok hari ini hidup kita tidak berkualitas. Jamaah ora, pengajian ora, sedekah ora, silaturahim ora. Kok hari ini hidup kita tidak berkualitas? Kula karo panjenengan rugi sampai sok dina kiamat. Karena apa? Hari ini tidak akan pernah kembali lagi. Yo, sampean mau kok gak jamaah maghrib? Sampai sok kiamat sampean gak iso jamaah maghrib ning wektu mau. Benjing saged rungokno sesuk tanggal 14. Sampean mau kok gak jamaah maghrib sampai sok kiamat ra iso jamaah maghrib ning wektu mau. Iya apa ora? Lho lek ngono rugi sampai kiamat rugi. Tulisane Yutun gak jamaah mencret gak iso dirubah. Lho lek ngono donya iki sing larang waktu-waktu karena waktu itu setelah pergi tidak akan pernah kembali lagi. Mula Sayyidina Ali dawuh sapa wonge nang sasi Ramadan ora poso sedina ae padahal wonge waras. Enek wong awake waras ning Ramadan ra poso. Lah nyapa Sayyidina Ali kok dawuh waras? Nggih, mergo poso Ramadan ki wajib. Tapi gak kabeh wong wajib poso Ramadan. Sing diwajibne mek wong waras-waras tok. Sampeyan Pak lek lara oleh ora poso Ramadan. Mula sok Ramadan lek pengen ora poso dadi wong. Mula sok mben nang Ramadan kok enek wong kawedusan isuk-isuk kok ngombe kopi karo rokokan aja dilokne pancen kuwi wong. Di sampean kok isuk-isuk buruh tanggane rokokan ngombe kopi aja dilokne ndang golek toko buka tuku kacang atom karo roti sisir gek diendangi. Assalamualaikum Pak D. Waalaikumsalam. Ya Allah luputku ngapuranen Pak D. Lagi ngerti iki lah aku lek sampean lara. Lara piye karep mulai kan sasi poso lah sampean ora poso berarti sampean kan lara. Pak D ini menteleng lara ndasmu kuwi pancen aku rasir poso. Padha karo wong kaji iki lho, kaji ki wajib tapi gak kabeh wong wajib kaji, sing diwajibne kaji mek wong sugih-sugih tok. Sampeyan lek melarat karo Allah dipenging kaji, mula lek pengen ora munggah kaji dadi wong. Mula ning kawedusan omahe tingkat tumpakane rada papat, tapi kok urung kaji berarti kuwi wong. Lurah kawedusan wis kaji apa urung? Oh, berarti lurahmu wong. Endi Pak Lurah? Oh, mriku. Ini Pak Lurah ini urung kaji. Alah. Dereng kaji. Nanti Pak Lurah KEKNE. Iki rata-rata sing rawuh wis kaji apa dereng? Dereng berarti rata-rata sing rawuh wong. Pak Lukman iki urung kaji berarti Pak Lukman wong kere. Lho tenan, sing rada beda ki salat. Lek salat ki ora ndelok sugih, ora ndelok melarat. Iki bedane, Pak. Ora ndelok lara, ora ndelok waras. Waras ya wajib salat, lara ya wajib salat. Sugih ya wajib salat, melarat ya wajib. Kulo utamane salat. Lek poso ki sampeyan didelok waras apa ora? Lek kaji ki didelok sugih apa ora, tapi lek salat enggak. Salat ki mbuh waras ya wajib salat, lara ya wajib salat, sugih ya wajib salat, melarat ya wajib salat lho, istimewane salat. Ning rata-rata wong kawedusan karo wong selapura ki lucu, lek wis lara enggak salat. Lumangsane wong lara ki oleh ninggalne salat, gak oleh yu. Ora percaya jajal sesuk maghrib ke sampean dolan ning rumah sakit Blitar kono.
Kok delokan sing gluntung gak salat lak panggah ra salat. Wong anake takon, "Bu, ayah kok mboten salat?" "He, ayahmu lara." Lho rumangsane ku wong lek lara leh ninggalne salat gak oleh. Malah justru lara ki lho salat to. Mergo wong lara iki kemungkinane loro, lek ora waras ya. Lho lek mati terus ninggalne salat ki mati apik apa mati elek? Elek. Mula jenengan ki Pak, Bu, lek ngendangi wong lara kudu wani nakokne piye salate. Iki kudu wani jane Pak awake dhewe. Pak D piye salate? Salat maki lara panggah wajib lho. Sampeyan ra iso ngadeg ya oleh lungguh, oleh gletak, murep, mlumah. Ora iso ya isomu apa? Kok isomu mek kedip-kedip ya wis salat karo kedip-kedip sah-sah. Golek kedip-kedip gak iso Pak D, tenang, mripatmu tak remne, tak salati. Lah rata-rata wong-wong ki lek ngendangi wong lara ki ora tau wani nakokne salate. Lah nyapa lah tibane sing ngendangi ya ora salat ki istimewa. Tapi mosok Pak Lukman kabeh wong wajib salat panggah enek sing dipenging sitok wong gendeng. Mula wong kawedusan lek pengen ora salat dadi wong. Mula lek ning kawedusan enek wong ora Jumatan berarti kuwi wong yo. Hei. Yo. Nek anakmu takon, "Bu, ayah kok ora Jumatan?" Jawaben ayahmu pancen wong. Jan wong ra salat ki jan mah naudzubillah ki lho. Jan nek enek midane kaya wong ki sing gak Jumatan prayo batin cangkemmu ngono. Salat ben ora kaya wong. Nek tanggamu ra salat nek liwat ngarepamu semantan ana ki lho wong gendeng liwat ki lho wong gendeng liwat. Jere ibuke, "Beh, mengke dibendok, Pak." Loh ini menunjukkan apa betapa mulianya salat. Hingga manusia kita orang salat, Masya Allah. Jan ora ning bedane iki lho, Masya Allah. Bu, nyolat. Nyolat. Nek nyolat ayo wong. Kula bojomu takon, "Bu, sing ngaji sapa Pak Lukman apa judule?" Tenang Pak. Aja sampe gak salat. Kok tak terusin ae. Sayyidina Ali dawuh sapa wonge nang sasi Ramadan ora poso sedina ae padahal wonge waras. Mongko gak poso sedina kuwi ora iso dijoli karo poso 1000 dina sing berturut-turut. Jenengan iki sasi Ramadan ekone kebanteran Mas iki. Ekone aja anu, volumene buanterno, ekone kurang ngono, bengung. Sony sampean iki penak, tapi lek nyetel kurang pas malih ra penak. Apa-apa ki lek kurang pas kan tekan ndi aku mau. Tekan ndi mau. Eko. Sapa wonge nang sasi Ramadan gak poso sedina ae. Kok wong kuwi getun terus dijoli karo poso 1000 dina berturut-turut. Niku dawuh Sayyidina Ali gak iso genteni, percuma. Jenengan tanggal 1 Ramadan mboten poso, guwetun. Terus kok ijoli 1000 dina mulai tanggal 2 Ramadan sampai 1000 dina. Niku dawuh Sayyidina Ali percuma, ora iso genteni. Tanggal 1 Ramadan panggah cacat ora poso. Isone mek sitok wektu niku balik eneh dan jenengan melakukan puasa dan itu tidak mungkin karena waktu itu setelah pergi tidak akan pernah kembali lagi. Sampeyan eling-eling. Waktu ki larang tenan. Lah waktu niku sakmono dawane niku enek sing umur 70, 80, enek sing wis umur 100 tahun.
Jane waktu sakmono dawane ratusan tahun iki jane lek diringkes niku mek 3, Pak. Mau saiki kesuwen sesuk. Balik neh. Mau saiki engko. Awake dhewe urip ning donya niku ternyata karo Allah mek dikai hak gunakne waktu niku mek 3. Mau saiki engko. Waktu niku kebagi 3 ngoten lho maksud kula. Mau saiki engko. Lah waktu 3 niku tibane awake dhewe karo Allah mek dikai hak gunakne mek sitok kapan saiki tok. Engko rong kepara petuk. Sapa sing wani jamin petuk wektu engko? Sapa sing wani jamin petuk waktu subuh? Tangga kula kala winginane Ramadan isuk ki sehat, Pak. Panen pari. Mepe gabah ning baan. Poso, maghrib buka, taraweh. Jam 4 pagi sahur. Jam 4:15 mari sahur pinarak nang kursi, ngenteni musala andinge adzan. Pinarak nang kursi ki terus putrane kaya wong glegeken tiba ditangekne inna lillahi wa inna ilaihi rajiun jam 4:15 lho gak petuk subuh, Pak. Musala andinge azan, lek azan bar azan pujian. Lek pujian melung-melung, Pak, mergo nyapa ngenteni wong niku. Mergo ning musala ki sing jamaah mek 2, imame karo wong kuwi tok. Terus akhirnya dia menghebro wonge mati. Ya Allah jam 4:15 lho ora petuk subuh. Lho lek ngono urip ki mek saiki tok, engko ora kepara petuk. Jenengan pun santri semerep seorang kiai penceramah kondang namanya Dr. Kiai Haji Muhammad Najib. Niku mejite nate enten warga mriku niku salat riyaya, Pak. Teko masjid salat sunnah tahiyatul masjid entuk sak rakaat tiba. Ditangekne dibeto kondur inna lillahi wa inna ilaihi rajiun tanggal 1 Syawal lho ra iso badan. Wis sapa sing wani jamin petuk wektu engko? Urip ki mek saiki tok engko rong kepara petuk. Kula duwe kanca nembe takziah teng Yogyakarta masuk kota Jogja maghrib akhire pados masjid jamaah maghrib. Mari jamaah maghrib teng jamaah ibu-ibu padha nangis teng jelerit, ada seorang ibu niku sujud, Pak. Mboten tangi, ditangekne inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Urung sampai salam jabut nyawani karo Allah. Takbir lho ora petuk salam. Hei. Takbir lho ora petuk salam. Takbir lho gak petuk salam. Diomongi mek menteleng. Allahu Akbar. Urung salam nyawani dijabut karo Allah. Ya Allah, lho lek ngono urip ki mek saiki tok engko ora kepara, Pak. Mula sampean sing rawuhe tak peseni. Urip ning donya ora usah nemen-nemen mikir engko, Pak. Mergo engko ora kepara petuk. Urip ki sing penting saiki. Urip ora usah nemen-nemen mikir engko, mergo engko ora kepara petuk sing penting. Sesuk sampean petuk subuh ora usah mikir zuhur ndang jamaah subuh. Engko bar subuhan ora usah mikir engko bar subuhan wis ndang ning pawon masakne apa kangge bojone anak-anake wis. Aja nemen-nemen mikir engko, mergo engko ki ora kepara petuk urip sing penting saiki. Lah awake dhewe urip ning kawedusane mumet iki mergo senengane mikir engko. Mantu kurang setahun kok pikir saiki lho. Kuwi marakne utekmu mumet iki mergo mikir engko lho. Wong engko lho kepara. Sing penting ngene lho yu, cara sampean duwe anak sekolah ngomong nang ngene, Nduk. Ora usah mikir engko lulus apa ora wong jek engko lho. Sing penting saiki sregep posi ngono.
Bojomu omongono ya ora usah mikir, engko parine panen apa ora wong jek engko. Sing penting saiki sawahmu ben ana sing apik. Ngono lho. Pak Lurah ora usah mikir sok mben maju dadi apa ora wong jek engko. Sing penting saiki dadi lurah sing ya wis ngoten niku urip niku Pak Lurah. Sampe nak mikir engko arep maju mumet sampean. Lah aku ini ngaji titik orang mikir engko disangoni apa ora blas. Kok gelemen lo mikir engko wong kurung genah sing penting saiki Mula aku ora tau ngaji kok mikir sangu. Mergo nyapa? Wis enek sing mikir. Lho awake dhewe ki urip ning donya susah mergo senengane mikir engko kuwi lho. Anake jek TK wis mikire sakniki sok sekolah ning ndi, sok lek bar sekolah terus nyambut gawe ning ndi. La ilaha illallah. Wong kayu rong wayahe mikul, lek mikul sok ulan ngarep kok pikul saiki iki. Ora ya kemeng awakmu. Mula kula ki ora tau, Pak. Niku kula ditangleti yai benjing ngaji teng pundi, tak eling-eling rong temu, Pak. Mergo aku ora tau mikir sesuk. Lho lek tak pikir aku mumet wong kalenderku sampai mulut mboten pedhot. Deh, Syawal Muharram wis kebek, Pak. Mulut niki wis kebek, Pak. Syawal niku wis kebek. Lho aku lek mikir kuwi mumet, Pak. Mula aku gak tau nyawang kalender, Pak. Aku wis sesuk ngaji ning ditang ribut semerep kula niki. Mergo aku gak seneng mikir engko. Mula kula iki takoni wong Pak Lukman kok nyantai lah nyapa aku kok ning kawedusan ya wis titik. Ora mikir engko, Pak. Urip kok mikir engko wong karo para petok. Wes sing arep mantu ora usah mikir, ndek anak ora usah dipikir. Sok. Mumet awakmu golek senengmu mikir sok. Jadi urip iki sing penting sesuk petuk subuh jamaah, petuk zuhur jamaah, petuk asar jamaah. Ya kuwi wis urip niku. Malah lek saged awake dhewe ning donya iki sing paling istimewa, urip iki lek gelem ngenteni jamaah istimewa wis. Engko lek sampean sedo sahid niku. Isuk bar subuhan, engko acaramu nyapa yo ngenteni jamaah zuhur. Bar zuhur iku acaramu nyapa yo ngenteni jamaah. Gue bareng asar nyapa yo ngenteni jamaah. Lho kok mati berarti mati ngenteni sholat apik apa elek. Wis Pak, aja nemen-nemen mikir engko. Wis sing penting awakmu lek mikir engko ki ya kudu mulih ae engko ngaji. Engko ge enek tamu, engko ge wis deal urip ora usah mikir engko sing penting mergo engko urung kepara sing penting wis penak enteng. Ya aja nemen-nemen mikir sing mau mergo mau ora bakal balik ngono lho. Urip ning donya aja nyusani sing mau, Pak, mergo mau gak bakal balik. Sing penting mergo sing darane wong apik duduk winginane. Saiki enek wong kawedusan biyen ra tau jamaah, saiki sregep jamaah. Apik apa elek? Apik. Sing darane wong apik iki saiki. Ora usah nemen-nemen mikirne sing winginane. Enek wong kawedusan biyen ra tau Jumatan, saiki sregep Jumatan. Apik apa elek? Apik. Allah itu tidak pernah bicara masa lalu, Pak. Bene. Wong paling elek sak kawedusane biyen kula Pak Lukman. Kula niki biyen ngondol. Alah bene wong biyen lho sing penting. Tenan Pak Lukman wong wedok paling nakal mbiyen. Kula digawa kae tau. Kula niki ratune selingkuh mbiyen. Halah bene wong biyen lho sing penting.
Pangga. Kiri. Loh, tenan. Artinya Allah itu tidak pernah bicara masa lalu. Urip rasa nemen-nemen sing winginane wong sing winginane ora balik kok. Lho, enten to piantun nika, Pak. Enten bajingan tengik niku mati. Lah nyapa kok bajingan tengik saking suwine lek bajing sampai tengik. Enten bajingan tengik niku mati saking eleke tiyang niku, Pak. Akhirnya karo Pak Lurah diumumne pengumuman bajingan tengik mudiar. Ayo jenazah diguake nang Peceren. Akhirnya tenan jenazah niku diguak teng Peceren mergo niku ahlul ma'asi, tukang maksiat, Pak. Roh enten wong jenazah diguak nang Peceren, Allah mboten lilo. Niki teng kitab namine Usfuriyah critani. Akhirnya Allah nimbali malaikat Jibril dalam Gusti omong ono Isa, Nabi Isa. Ning desa kene, RT kene, RW kene enek jenazah karo masyarakate gak diopeni, diguak nang Peceren. Omong ono Isa kon ngopeni, lek dheke kuwi sing diguak ning Peceren waliyun min auliyai. Kuwi ngono wali saka pira-pira waliku. Akhirnya malaikat Jibril matur dhateng Nabi Isa jenengan didhawuhi Allah kan rawuh teng desa mriki, kecamatan mriki, RT-ne sak menten, RW-ne sak menten, teng mriku enten jenazah diguak teng Peceren. Mergo niku bajingan tengik diguak teng Peceren. Jenengan kengken mriko dawuh Allah niku waline Allah. Akhirnya tenan Nabi Isa mriku panggih tenan. Akhirnya jenazah didusi, dikafani, disolati, dikubur. Mari ngoten Nabi Isa ki didemo kalih masyarakat mriku. Nabi Isa pripun jenengan niku lho bajingan tengik ndak enak iwake. Kula niku lho tanggane. Kula nyifati piyambake. Wah, wong niku ndak enak iwake kok jenengan openi pripun? Nabi Isa dawuh, aku diperintah malaikat Jibril atas perintah Allah, aku kon ngopeni lek iki jenazah iki kekasih Allah. Lah, klentu. Wong ngono nggih, ya sik aku tak matur Allah, aku tak munajah nang Allah. Akhirnya Nabi Isa munajah bebisik datang Allah Gusti, tibane sing kula openi niku bajingan tengik to. Masyarakatnya menjadi saksi lek beliau itu bukan orang baik, beliau adalah ahli maksiat. Akhirnya Allah dawuh, "Heeh Isa, pancen wong kuwi asale bajingan tengik." Tapi ngerti yo Isa, nalikane wong kuwi mati kurang 5 menit, lah kok manfaatne wektu. Lah kok ndonga nang aku to? Lah kok njaluk ngapura nang aku, ya Rob. Kula niku elek-eleke piantun Selopuro, ya Rob. Urip kula niku namung maksiat tok, ya Rob. Hari ini raos kula badhe panjenengan timbali. Ya Rob, wonten detik-detik terakhir ya Rob, panjenengan ngapura dosa kula, ya Rob. Menawi panjenengan mboten purun ngapura kula berarti jenengan padha karo tangga kula, ya Rob. Padahal jenengan mboten sami. Begitu bertaubat kepada Allah langsung nyawanya dicabut kali Allah, Pak. Akhirnya sedo dalam keadaan husnul kha. Artinya apa? Allah ki gak pernah bicara masa lalu. Sing didelok Allah ki saiki. Wis bene winginane gak tahu jamaah. Ayo saiki sing sregep jamaah. Hei. Sampai nate mireng teh nek wong mateni wong 100 mlebu swarga. Nate mireng napa mboten? Wah, saelele wong kawedusan ora enek lah sing mateni wong 100. Enek wong mateni wong 99. Akhirnya sowan ngene setunggaling tiyang, "Yai, kula nipun mateni wong 99, cara kula tobat napa di ngapura karo Allah?" Lah kok dikai jawaban, "Ora, dosamu kakean." Lek enek uang tukang mateni uang jaluk solusi, dikai jawaban tidak memuaskan, wangsul Pak nyapon jukuk celurit. Akhirnya ditebas pisan celeng genep mateni wong 100. Akhirnya terus silaturahim sowan gini Kiai Selopuro. Assalamualaikum Yi, apa kula nipun mateni wong 100, cara kula tobat napa di ngapura? Sik, aku ora iso jawab, kowe mau rene nggawa gula apa ora?
Akhirnya tanggal terus tunggaling kiai kula nipun mateni wong 100. Cara kula tobat napa di ngapura karo Allah. Kiai niku bijak. Mas, dosamu karo pengapurane Allah gak sebanding. Wis to senajan dosamu ngebeki samudra, pengapurane Allah jauh lebih luas daripada samudra itu. Lek awakmu pancen bener-bener taubat nang Allah, Allah ya bakal nampa awakmu tobatmu. Wis tobat awakmu. Pripun carane tobat, Yai? Kowe kudu metu teko desa kene. Kowe lek panggah nang kene pengaruhi gede desa kene. Kowe ora bakal dadi wong apik. Wis kono tobat nang gampang, tobat nang Mekah. Akhirnya budal mlaku teng Mekah, urung sampai teko kono, jek teko tengah dalan. Jiabut nyawane karo Allah, mati. Akhirnya malaikat loro royoan, siji malaikat azab, siji malaikat rahmat. Malaikat azab arep nggawa jenazah wong iki nang neraka, mergo wong iki ahli maksiat mateni wong 100, ate urung tobat. Malaikat rahmat arep nggawa jenazah wong iki digo nang swarga, mergo nyapa? Wong iki melakukan kebaikan mergo arep nglakoni padahal durung. Akhirnya royoan, iki arep tak gone neraka nyapa? Rong tobat, tapi kan wis budal tobat. Tapi kan rong tobat, tapi kan wis budal tobat. Tapi kan durung, tapi kan wis budal. Wong budal tobat ki apik apa elek? Apik. Akhirnya Allah dawuh, malaikat kuwi enek malaikat loro gembirahi adilono. Akhirnya malaikat Jibril mandap sing dimenangni sapa malaikat rahmat, Pak. Artinya apa? Wong niku durung tobat tapi wis niat tobat. Lah ini kalau Allah dihitung api, artinya apa? Allah itu tidak pernah bicara masa lalu. Sing didelok Allah adalah hari ini. Wis. Bu, gak usah mikirin sing winginane nggih. Mergo sing winginane ora bakal mbak. Sing penting ora usah teman-teman mikir engko, mergo engko para petuk sing penting. Mula urip ning donya iki kudu sadar, lek urip ki mek saiki tok engko para petuk. Mula krana urip ki mek saiki tok engko para petuk, urip ning donya aja gak ibadah. Kuwatire pas gak ibadah engko terus wis. Lho, manusa ki lek sadar, Pak, urip ki mek saiki tok gak wani maksiat. Mula tak mesine sing rawuh mriki aja pisan-pisan sampean satru karo tangga. Engko kuwatire pas satru terus mati apik apa mati elek? Elek, mula aja satru. Mergo urip nek saiki tok engko ora kepara. Lho. Lho wong nek sadar ngeten iki gak wani Pak nglakoni maksiat. Jenengan nembe enten cerita teng daerah Blitar sebelah timur, Pak. Apunten. Enek wong selingkuh. Sing lanang ya wis duwe bojo, sing wedok duwe bojo. Akhire ngapunten mlebu hotel. Ya jenenge wong selingkuh akhire mlebu hotel. Lagi mak kik langsung mak kek, Pak. Lagi mak kik langsung mak kek. Mati pinginane. Lagi mak kik terus ngono kuwi mati apik apa mati? Loh, menungso ki Pak polisi lek sadar urip ki mek saiki tok gak wani maksiat, mergo pas maksiat ku samare mati. Mula sampean tak peseni. So Agustus ora usah melu karnaval joget awakmu. Engko pas terus ki mati apik apa mati elek? Wong wedok joget ning dalan ki haram. Lu mati kok pas nglakoni barang haram iki lho. Piye? Melok apa ora? Melu. Iki bojone sapa kuwi? Golek ahoke mati piye? Nah, urip ki mek saiki tok lho engko ora kepara. Wah, itu. Ndi to wong iki mau. Antre ra. Aku iki ngaji lek enek sing nyauti suwen berarti ngrungokne tenan. Menyuk men. Wong aku rong genah kok. Aku lho ya rong genah.
Lah rumang sama aku budal komah mor ini niat ngangoni, niat golek sangu, krungu ora iki. Tenan. Yo. Hoi. Yo. Lek metu ka omah aja buka aurat. Iki ketoke bojone kono iki mau kita iki. Yo nutup aurat ki wajib apa sunah? Salat tahajud ki wajib apa sunah? Lho lek ngono nutup aurat karo salat tahajud tapi endi? Sampeyan iki ora salat tahajud ora dosa, tapi lek buka aurat lho lek enek wong metu ka omah terus buka aurat kuwi berarti wong nglakoni dosa. Lho terus tibane ning prapatan lampu bangjo. Mati ayek. Lek sampean sadar urip saiki tok lek metu ka omah nutup aurat, dene sampean mati kok mati nglakoni kewajiban apik apa elek? Nutup aurat wajib nggih. Wis. Sampeyan metu ka omah aurate ditutup. Sampeyan niati aku niat nutup aurat, niat nglakoni kewajiban. Padha karo nek wong salat terus mati apik apa elek? Apik mergo mati nglakoni kewajiban. Lek nek wong nutup aurat kok mati ki mati apik mergo nglakoni wis mulai sesuk tenan. Akeh wong ki sing gak sadar. Lek uripe ki mek saiki tok engkurung kepara pethuk. Lho tenan, Pak. Kula ki dadi menungso ki maki diceluk kiai, jane aku ki karo sampean padha. Roh wong ayu ki ya batin, Pak. Heeh, ya pengen. Roh wong model ngono kuwi ya batinku. Nah, nih yo aku ya ngono. Tapi kok lek tak uber tibane pas nguber terus Le. Lho mula lek diterusne kok enek wong kawedusan ora salat kok terus mati. Wah, masyaallah, aja ninggalne salat. Kuatire pas gak salat terus mati. Kulinane maghrib ya ora salat, ngisak ya ora salat, lho kok mati. Nauzubillah mati ninggalne salat. Kok niapi apa nyek? Pak niapi apa nyek? Oh aku iki api apa nyek? Ndi wong iki mau? Wong iki njaluk canggu mun endi? Wong iki oto-otoan. Ya Allah, wong iki yo ayu tapi kok njalukan. Lha tenan Pak urip ki mek saiki tok. Ayo awake dhewe tenan. Bu. Mulih pengajian kok enek apa-apa apik apa sae? Sae mulih pengajian iki barang apik kok. Wis deal nggih. Urip mek saiki tok ngurung kepara. Mula Kanjeng Nabi dawuh kafa bil mauti wa idza cukup kangge wong kawedusan eling mati kuwi dadi pitutur. Ora usah kakean ngaji jane Pak. Pokok awake dhewe gampang kelingan mati wis cukup kangge pitutur wis. Awake dhewe iki terus dihantui dengan kematian. Mula lek manusa ki sadar lek urip nek saiki tok engko iso mati. Wis gak wani nglakoni maksiat. Mula wong ki lek gampang eling mati muncul sing jenenge segera bertaubat, Pak. Ta'jilut taubah, segera bertaubat. Wong lek kelingan mati segera bertaubat. Kuwatir engko urung taubat terus mati. Lah tenan. Uang gila eling mati dawe ulama akan muncul nasyatoh bil ibadah, semangat untuk beribadah. Mergo khawatir engko pas gak ibadah terus. Lu siapapun, Pak Lurah maki pejabat to iya, aja sampai ngentit duit, kadung ngentit tibakne. Loh tenan, Pak. Maki kiai ya padha. Mula sampean ojo gampang rasan-rasan, khawatir pas rasan-rasan terus iki jenenge kafa bil mauti wa idza iki bener ta Kanjeng Nabi. Cukuplah kangge kula karo sampean ilingo mati. Lek urip ki mek saiki tok engko kepara pethuk engko iso mati. Sadar awake dhewe. Mula awake dhewe iki kudu terus salat, kudu. Mula salat niku
jenengan kuwi mulai awal wektu iku kudu wis niat salat lho. Begitu masuk waktu subuh jenengan kudu niat aku engko salat subuh. Lek jenengan kok wis niat salat subuh ternyata urung salat kok jenengan sedo. Iki jenengan sedo sae, Pak. Mergo wis niat salat subuh. Mula niat salat kuwi ning awal wektu to. Jadi begitu masuk waktu maghrib jenengan kudu klek aku niat salat maghrib. Begitu masuk isya aku klek kudu niat salat isya. Dene kowe nek apa-apa jenengan wis hukume wis gugur sampean mergo wis niat salat. Mergo salat ki waktune dijembarne. Wis siji ayo disyukuri waktu mergo waktu itu mahal. Lek mobil gak iso tuku saiki sesuk jek enek, tapi lek wektu engko gak jamak wis sesuk kok gak jamak subuh wis cacat tanggal 14 Desember tulisane sampai ke akhirat niku panggah cacat Pak. Iman-iman. Mula ulama biyen sampean titeni senengane lak zikir. Mergo zikir ki ibadah sing kena dideleh sembarang wektu Pak. Saking larange wektu ngeten lho Pak. Padha karo enek adah ngeten iki. Niki bendina karo Allah disugoni awake dhewe tiap detik. Iki waktu ki terus sowan ning ngarsane Allah. Lah iki sampeyan iseni apa? Karena waktu ki lek wis maju, tek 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 ora iso mundur. Mula kiai mbiyen iki mesti diseni. Tek astagfirullah. Tek astagfirullah. Tek astagfirullah. Minimal sowan ning ngarsane Allah ki isine wektune ki zikir. Mergo zikir ki ibadah sing kena dideleh sembarang wektu. Zikir yo ora butuh panggenan. Ning dalan oleh, ning musala, ning masjid, ning pasar, ning kantor, numpak mobil, numpak motor, ning ndi oleh zikir niku. Ora butuh keadaan batal oleh suci ya. Lho, enak Pak. Artinya apa? Waktu ki aja dibuang percuma. Minimal isen ana zikir. Mergo zikir ki ibadah sing penak, kabeh wong iso. Lha mulih numpak sepeda motor timbang lamun nyapa to sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Wektune iki lho sing larang ki wektune niki lho. Mula sing duwe mobil tulung mobile iki diwehi tasbih. Tasbih cetek ya enek to tasbih cetek sampean tuku nang Restu lho. Sing teko stainless lho. Lek dioreni cetek. Cetek. Ya Allah selapura kawedusan. Sholawat iso ping 500. Padahal jing Nabi dawuh sapa wong maca selawat pisan Allah macane selawat ping 10. Sapa sing maca selawat ping 10 Allah macane selawat ping 100. Sapa sing maca selawat ping 100 karo Allah dosane di ngapura. Wih, masyaallah iman-iman wektu ki sen ana zikir. Lha karo mulih numpak sepeda motor nglamun nyapa lho. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Engko petuk kancane takono, "Yu aku dhisik." Heeh. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Yuk bareng apa ora? Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Yuk aku gak mampir loh, ora apa-apa. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Eman-eman wektune iki. Lho winginane semprot mboten enek crita nek wong goreng tempe iki lho. Jungkel Pak, darah tinggi, ninggal kok. Lho. Mula sampeyan lek goreng tempe, hati-hati karo zikir. Dene kowe nek apa-apa kok terakhir zikir. Subhanallah, subhanallah, tempene diwalik, subhanallah, subhanallah, tempene gosong, alhamdulillah, alhamdulillah. Eman-eman wektune niku lho. Digawe tenan, Pak. Kek kabeh wong sak kawedusan zikir iso lho. Lho nggih berarti waktu ki larang. Mula kiai mbiyen ki senengane zikir. Astagfirullah. Astagfirullah. Ya sak longgar jelas astagfirullah. Ngoten lho. Arep sehari iki dadak mikir BRI iki nyang apa to? Waya nyaur pra ya. Kok dadak mikir kreditan iki lho. Mau ya dike selawat sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sampai jenengan sari. Kok engko ora tangi bablas sedo. Iki lho sing darani husnul kha. Lah zikir iki kudu dikulinakne. Mergo senajan penak lek ra kulino ya angel. Wong dikabari tanggane mati lek ra kulino ya ora zikir, anu mati lho ya mati ngono. Wong listrik mati sak kepedusan bareng yo. Mbasa murup bohar. Iya. Ya apa ora? Lho kulinakno, anu mati lho inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Listrik mati pet inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Listrik murupiar alhamdulillah. Arep maem maca bismillah bar maem alhamdulillah. Ora kulino ya ora iso dibuka enek kentakine ngono ki wis blas kok dibuka cocok kentaki. Wat bar ya alhamdulillah malah pedes. Iya ta? Wangi teka ta? Wangi lungguh ning lawang ta? Wangi kacamataan ta? Wangi mau njaluk sangu ta? Bojone lungguh ngarep ta? Tenan. Oh, zikir nggih. Eman-eman wektu. Lho tenan gawe zikir. Zikir. Aja kaya wong genku gelem zikir iki lek nek lindu tok. Wah, sanek lindu ibu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ngono ki lindune kalem lho zikir kalem. La ilaha illallah. Lha kok lindune mandek, lha kok mandek to. Bareng ngono, yo lindune teko la kuwi jenenge zikir cap lindu, gelem zikir lek enek. Wonge teko, wonge nggih kacamata, wonge lungguh ning lawang, wonge njaluk sangu. Nek tenan kulinakno, dikulinakne. Awake dhewe iki tenan lho, Pak. Sering barang apik iki lek nandangi padha, tapi ora kok kulinakne apik. Yo angel. Gawe sandal iku kulinakno dhisikne tengen, kok lek nyepot sandal kulinakno. Eman-eman gawe sandal iku lek ibadah lek sampean tata. Jenengan iki ping pira ta sedina mlebu kamar mandi? Kulinakno lek mlebu sikil, lek metu sikil, kulinakno. Munggah musala kuwi lho mulai sandal dicepot, kulinakno tengen mergo iki tempat ibadah. Lek ra kulino ya ora iso, eman-eman, Pak. Mbendhino sandalan kok wah. Gawe klambi kulinakno anggota kanan, kok lek melepas anggota eman-eman, Pak. Anak sing batin lek sarungan. Ya lebokno sing sikil tengen sik. Gak kok ngisor. Lho nggih. Yo dikulinakne nggih. Mergo apa-apa ki mergoku. Nek kulino abot langitmu. Misuh ki angel apa penak? Penak kangge sing kulino. Lek ra kulino angel misuh ki penak, tapi lek ra kulino angel lho. Njajal Bu sampean misuh. Ora iso mergo kono gakku. Njajal lek blok kene. Sandung titik ya cuk. Ini mergo kulino. Ditenan. Ngopo-opo ki mergo kulino, lho ora kulino angel. Bu. Jamaah abot pendeng. Jamaah abot pendeng. Abot mergo gakku lek sing kulino. Sing jamaah ning musala Nurul Iman kuwi duduk kiai. Sing sregep jamaah ning musala Nurul Iman duduk pengurus NU. Sing sregep jamaah ning musala Nurul Iman duduk penceramah. Sing sregep jamaah ning musala Nurul Iman gak usah tersinggung duduk wong sing omahe cedhek musala Nurul Iman. Sing sregep jamaah ning musala Nurul Iman mek sitok wong kulino. Lek ora kulino omahe cedhek musala krungu azan ya girap-girap. Wis rasa nesu, kowe sing omahe mepet cangkemmu ngono. Iya apa ora? Jadi sampeyan iki lek pengen istiqomah jamaah kulinakno. Jamaah ki abot, tapi lek wis kulino. Kula kok pamer mboten, kula iki karo wong-wong dijatah ngimami salat subuh, Pak. Lho kula niki kok kula niki mulih ngaji pas subuh niku ya ngimami kok. Lagi turu sak jam ngono kuwi dilale ya tangi. Ulina. Kulinakno. Kulinakno jamaah. Mergo sing gelem jamaah mek wong mbok alumni pesantren delek ra kulino lek ra doyan. Apa ora?
Enek to? Sampe delok sing jamaah ning musala panggah kuwi, mergo kuwi kulino wong kuwi. Iya ta? Ibu-ibu lak panggah kuwi ngene. Liyane mergo raku. Ora jamaah ta yo men kok setahun. Menstruasi apa mencret ya. Lho tenan, Pak. Apa-apa ibadah iki keterampilan kadang kula ngene. Sampeyan rasa gumun lek kula niki kok pidato sak jam ra pedhot iso. Lah kulino. Ngembedina ki mek omong. Mula ki nuwun sewu, sing tukang wiritan iki nuwun sewu, sing tukang imami teng musala. Lek wiritan rasa kesusu, dikulinakne terampil. Kula ni sering kali neliti ngimami kok kesusu iki nyapa to. Bar salat disunahne maca subhanallah, subhanallah ping 33. Alhamdulillah, alhamdulillah ping 33. Allahu akbar ping 33. Pengumuman lek maca gak usah kesusu. Diterampil nih subhanallah, subhanallah, subhanallah. Lah kula teliti kadang mek genah awale tok. Subhanallah, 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 wanallah, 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 wanallah. Kok ganti wanallah, wanallah, wanallah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah awali genah. Alhamdulillah, alhamdulillah, dolah, kok ganti dolah iki aku. Nurul Iman ya ngono kuwi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, bar pisan wis. Nuwun sewu sing rawuh mriki sing imami masjid musala ndak usah kesusu. Ditata sing apik pisan eman wektune niku lho. Sekali nandangi zikire sing apik pisan. Kula iki kerep jamaah ngono iki. Alhamdulillah, alhamdulillah aku jentik 12 lho imam lho kok wis pindah to. Terus tak rungokne la ilaha illallah kok dolah. Iki ibadah kok masyaallah. Zikir ki lame didawakne to. Wong bacaan iki lho majais mungfasil. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Wadah kesusu. La illallah blas ra dawa. La illallah, la illallah spekre dhuwur kok kono suarane ganti lokal laki. Ganti. Enek sing kula mate iki lame cuwendhek temen. La ilaha illallah. Lah lame kok cuwendhek meni. Wong enek tandane layar to cara tajwid nika. Yo ora usah kesu. Sampeyan lek imame kesusu wiritan ora kudu manut imam. Eman-eman sapa sing maca ping 33 bar salat iki dosane di ngapura. Eman-eman ditandangi sing apik. Fidaan barang iki kon maca kul huwallahu ahad ping 1000 ngono ki lek maca beh jan genah awale tok. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun angsal pinten Pak? Gangsal atus. Masya Allah. Yo, zikir nggih. Lek zikir ditandangi tenan. Eman-eman wektune sekali nandangi sing apik pisan. Salat yo ngono, ora usah kesusu. Sunahe ping 3 ya diwaca eman-eman. Padang salat niku ya Masya Allah. Mek kon takbir ngangkat tangan ngono ki sak pundak ngono ki ya wis ora nandangi. Sami Allahu liman hamidah kuwi tangane diangkat. Ngono ya kathah sing ora nandangi. Lho niku sunah lho Pak Lukman. Lah kowe qobliyah ba'diyah ki ora ya sunah to.
Nyatane qobliyah ba'diyah kok tandangi kok. Lah iman-iman nek trimo ngangkat tangan oleh kesunatan kan yo iman-iman ora ditandangi. Salam iki tak raine iki ya diusap to. Wong sunah lho, justru sunah lho kowe qobliyah ba'diyah. Wong kowe salat riyaya tandangi kok. Iman-iman nek masuk wajah ngono iki ora kok usap wajahe pas salam. Sunah. Lho nggih tapi sunah lho iman-iman ati nyanyi. Lho pancen kuli, heeh kulinane ngono kuwi wisan. Dil nggih. Urip ora usah mikir engko sing penting. Ora usah nyusahne sing wingi mergo sing wingi ra bakal balik sing penting. Wis ora usah mikir anake sing penting di sekolahne yu ya. Wis nek pengen dadi polisi ya wis sok ora usah dipikir saiki pengen dadi tentara ya. Ora usah dipikir saiki lek pengen dadi polisi sekolah saiki sing sregep sinau. Lek pengen dadi tentara saiki sing sregep sinau. Lek mulai saiki sing sregep olahraga. Ya wis ngono kuwi. Nomor loro, enek nikmat loro sing sering kali dilupakan banyak orang. Siji nikmat waktu, yang kedua nikmat kesehatan. As-sihah. Dawe Kanjeng Nabi akeh wong iki gak pinter nyukuri waras. Nyapa ta awake dhewe gak pinter nyukuri waras, penyebabe sitok gak rumangsa diwehi. Syukur niku duwe matur nuwun. Lah awake dhewe iki nyapa to karo Allah diparingi waras gak matur nuwun. Mergo gak rumangsa diwehi. Awake dhewe duwe mripat iso nyawang, duwe kuping iso ngrungokne, duwe lisan iso omong, duwe sikil iso mlaku. Niku jenengan yakini lek iki gawane urip. Mboten jenengan yakini iki peparinge Allah. Mula arek enek ning kawedusane wong mbleh sapi ditakoni. Ngapa tuh Pak kok beli sapi? Halah nasakuri mripatku iso nyawang iki lho. Enten apa mboten Bu? Beli sapi nyelameti mripat ya nek apa ora? Lek dadi lurah diselameti nek apa ora? Lah terus lurah karo mripat iki larang ndi? Sampeyan gelem dadi lurah tapi ra ndek mripat. Ning kene mboten enten ya wong mbleh wedhus ditakoni, "Nyapa tuh kok mbleh wedhus?" Nasakuri sikilku iso mlaku iki lho. Mboten enten nggih? Lek tuku sepeda motor diselameti enek apa ora? Lah terus sepeda motor karo sikil iki larang ndi? Lah nyapa sama lek tuku sepeda motor kok selameti mergo sampean yakin lek kuwi peparinge Allah. Tapi lek waras gak tau disyukuri mergo nyapa sampean yakin iki gawane urip. Nggih mulo gak enek wong nyelameti. Padahal sampean sawang ning ponggok ya Allah enek wong ndek sikil gak iso mlaku kok. Enek uang ning ponggok ndek sikil gak iso mlaku, ning Selopura enek wong iki duwe sikil ra iso mlaku sampe didolne Tegalen didolne sawah panggan gak iso mlaku kok, Pak. Tak takokne sing wedok wis telas pinten Mbak ngragati masih. Lek 500 juta mon pun telas Pak Lukman. Ya Allah. Sikil iso mlaku lho diragati 500 juta ra iso mlaku. Enten piyantun Pak teng Kecamatan Doko, kula nate dirutinan teng mriko. Istiqomah melu ngaji kula. Suami istri pegawai PLN, sing wedok iki gak iso ngendikan, awake lemu tapi gak iso ngendikan. Wis haji sekalian kula takoni, "Bah, ibuke gerah napa?" Mboten sakit ngendikan, Pak Lukman. Dahare remen. Remen. Tapi mboten sakit ngendikan, mboten yang tambakne, ya Allah, saunine wong. Saestu, wah medis alternatif, panggarung iso omong. Akhirnya kalau menginani panggil lo kok sedo. Tak takok nih telas kathah no balik 500 juta telas Pak Yai. Ya Allah pengen iso omong loh, tak 500 juta rung iso omong malah mati. Sampeyan iki Pak lek sadar, lungguh ning kono lungguh duit 1 miliar. Iki sikile do waras ya. Do iso omong to. Bu, ngono kuwi sampeyan ngrungokne pengajian lho sangu 1 miliar. Ngono lungguh ya muni alhamdulillah. Ora sadar kok lek sik waras iki paringe Allah. Kula sering cerita, ada seorang pemuda. Niku kaya raya teng Bali, Pak. Dadi pengusaha, duwe showroom mobil, duwe supermarket. Ning Bali dicoba kena penyakit infeksi paru-paru. Paru-paru niki infeksi, Pak. Digonang Rumah Sakit Internasional Bali, suwine 23 hari. Penyakitnya semakin hari semakin memburuk. Akhirnya divonis karo dokter, "Mas, penyakit sampean tidak bisa disembuhkan. Wes beli tanah untuk peristirahatan terakhir."
Lah tenan entuk 20 dina dindangi kancane, diomongi penyakitmu lek pengen waras Mas, gawa nang luar negeri. Sing cedhek Singapura utawa Kuala Lumpur. Pamit nang dokter saya tak berobat ke luar negeri gimana? Boleh, yang penting di dalam pesawat tidak lebih dari 3 jam. Akhirnya digo miber nang Kuala Lumpur ning kono 20 dina. Penyakitnya semakin hari semakin membaik. Untuk 10 dina sing lanang muni gini sing wedok, "Bun, Bunda, dalem Pak Nda. Aku janji. Penyakitku kok tambah penak. Lek aku karo Allah diparingi waras, aku janji, nazar siji omah ibu ning Blitar tak bangun apik. Nomor loro aku ngenekne tasakuran geden-gedenan." Akhirnya diparingi waras. Omah ibu ning Blitar dibangun apik. Sawal tasakuran geden wong sak kampung diundang. Kula ditimbali kon ngaji, mudhun ngaji tak takoni, "Mas, entek pira sampeyan berobat ning Malaysia?" "Ya Allah Ustaz, biayane teng mriko tok, berobat teng mriko tok entek 500 juta. Kula niki Ustaz tiap hari minum pil 3, pil sitok niku 20.000. Kula niki sedina suwengi biaya obat tok niku 180.000. Kula niki Ustaz tiap 6 bulan sekali kontrol teng Malaysia, sekali kontrol 50 juta. Paru-paru waras lho 500 juta. Sama ini lungguh ning kono nggo dhuwit 1,5 miliar lho yu. Iki paru-parune do waras. Sugih nggih. Ya Allah, pengajian nggo 1,5 miliar. Ngono lho kok njaluk dhuwit kiai kene. Sampeyan niku. Yu, awakmu ki lho sugih lho yu. Lah iya lah ngono. Aja njaluk aku gak uwek. Oh. Ndak tenan. Tapi sing dadekne kula takjub. Niku teng Selapura enten piantun tasik sederek. Sugih teng Kalimantan. Ning kono dicoba kena penyakit tumor payudara. Akhirnya digo mulih teng Blitar, digo nang Malang. Dokter mengatakan tumor payudara panjenengan sudah membesar. Ini harus dioperasi dan payudaranya harus diangkat. Akhirnya dioperasi, payudaranya sing kiri hilang, yo mak pling hilang. Nek ngoperasi cepet-cepetan, selak bengi. Mak pling hilang. Akhirnya wangsul malih teng Ploso mari, terus wangsul dateng Kalimantan. Ning kono sekitar 6 bulan, koyok tukul malih. Balik neh Pak teng Blitar, teng Selapura. Akhirnya digonang RKZ Malang, gedek dokternya, aduh sudah metatis Mbak, sudah menyebar kemana-mana. Terus gimana dokter? 1, di kemoterapi. Akhirnya pendak Sabtu Rebo, Blitar, Selapura Malang. Berapa bulan? 13 bulan. Penyakitnya tidak semakin sembuh, tubuhnya semakin kurus, rambutnya rontok. Akhirnya sedo. Lambeku ki ya kenyih. Sing lanang ya tak takoni, "Mas, entek pira ngragati mbake?" "Ya Allah Dik Lukman, sawahku cedeke rumah sakit Wlingi kadol. Sawahku ning kidule Selapura kadol. Supermarket kuning Samarinda ning Kalimantan ludes. Entek pira Mas?" "Tak hitung entek 800 juta. Bojoku tak rangkul Pak. "Ya Allah Dik, pentil sitok 800 juta. Berarti tekmu loro ki 1,6 miliar. Yo. Tekmu ki lho. 1,6 miliar. Sampeyan iki lungguh ning kono nggo dhuwit 3 miliar kuwi tak hitung sikil lambe pentil. Pak, aja men mak kuwi 1,6 miliar. Oh, nek enek ning kawedusan wong lanang cewetil karo sing wedok. Konakane tok lho 1,6 miliar. Bu, mulai bojomu takon, "Mau pengajiane judulnya apa lho, Bu?" 1 miliar. Lho lek ngono bener dawuh Allah, "Wa ing ta'udu nikmatallahi la tuhsuha." Wong kawedusan, kowe iki arep ngitung nikmat sing diparingne Allah ora geduk. Ora trimo miliaran, triliunan, Pak. Loh tenang. Mau sampeyan ngitung nikmate Allah jenenge rambut lho ora kira iso.
Loh apa rambut ki nikmat? Ya Allah enak pilot, penerbang, ujian terakhir. Ngiburnya kapalnya ceblok, tubuhnya terbakar 80%. Akhirnya sembuh belang-belang, sirai gundul. Diundang teng Metro TV acara Kick and D. Ditakoni karo Andi F. Noya, Mas penyakit sampean sudah sembuh. Apa yang menjadi keinginan panjenengan hari ini? Satu Mas Andi, rambut di kepala saya bisa tumbuh kembali. Sudah berusaha, saya sudah mencari dokter-dokter hebat. Spesialis kulit dan kelamin. Mulai Jakarta, Semarang, Bandung, Denpasar, Makassar. Saya cari, ketemu seorang dokter di Surabaya. Bisa mengantarkan rambut saya tumbuh kembali Mas Andi. Tapi sayang biayanya yang mahal. Pinten Mas? Sehelai rambut itu sekitar 40.000. Rambut sitok lho 40.000. Terus ning das pirangane nutai. Rambute urung idepe. Urung alise. Urung irunge. Apa kok irunge? Brengose. Urung jenggote. Urung jenggot. Lho lek ngono bener wis to manungsa nek arep ngitung nikmat sing diparingi Allah ora iso. Gek nikmat koyo ngene iki kabeh gratis lho. Ambekan ini ponggok bayar napa mboten? Gratis. Kadang turah-turah sampai kayak bis bagongor. Loh, cara anu Pak Lurah, cara ning Kawedusan iki diumumne pengumuman. Mulai benjing sedaya warga Kawedusan sikil enten pajeke, sedina sewengi 100.000 saulan 3 juta, murah. Cara saya sikil ki nek pajeke saulan 3 juta murah. Lho kok ngoten? Lho saiki nyewa sepeda motor ning Kawedusan sedina sewengi 100.000 kok. Gek sikil karo sepeda motor larangan. Wis semono digratisne karo Allah. Wah, Allah nek karo awake dhewe masyaallah. Ki Allah paring nikmat ning awake dhewe ora enek sing elek, kabeh apik, Pak. Lho tenan Allah ki masyaallah sampean nate mikir irung kuwi lho, karo Allah kok ya bolongane didepne mengisor. Lho apa Allah gak iso ngedepne irung diseleh dhuwur bolongane? Wih, pinter. Lah lek umpama bolongane seleh dhuwur kaya apa yu atik musim udan ngene iki. Ora men pilek kae sampean. Wallah yo bolongan diseleh kita. Rambut iki kaya diseleh dhuwur, cara seleh sikil kaya apa ya. Mulai pengajian amen tukaran, pekok rambutku kok idek iki lho. Lho. Sampe nate mikir meripat iki, demi Allah lek sing gawe dudu Allah gak iso nih. Meripat lho sampean buka sak wayah-wayah kenek, sampean tutup sak wayah-wayah kenek, buka, tutup, buka, tutup, buka, tutup. Nek rong tau selawase muni kretek. Ya rong tau kentekan uli, enek wong Kawedusan itu kok kesusu ganti uline meripat iki lho. Ya kok ngene iki lho Allah karo awake dhewe, Pak. Wong kadang tak delok kene-kene kok enek esele, tapi dibuka sak wayah-wayah kok kenek, ditutup sak wayah-wayah kok kenek, ya Allah. Sampai nanti mikir kuping. Karo Allah ya dikei menggok-menggok iki lho. Iki lho. Yo. Allah gawe lurus apa gak iso pinter. Lho nyapa? Kaya lengser. Lho nyapa karo Allah kok digawe menggok-menggok mesakne wong Kawedusan. Iki lek digawe lurus kaya lengser, lek nek semut ora langsung bleng. Bleng. Karena Allah mesakne wong Kawedusan malaikat didhawuhi kat lek nyitak kuping ki ana menggok-menggok. Engko lek enek semut ben menggok wong Kawedusan terus krasa terus dipinet matet. Lho ngono kuwi dilalain delok koyo ngene iki lho Pak, kaya karo Allah digawe lemes, cara digawe kaku kaya lengser kaya apa Mas? Iso turu miring awakmu. Turu meneng ganjel ngene. Bendina iki ibuke tukaran karo bapake nyapa tebu kok nyeneni ayah. Lah bantal sakmono kae bolong ya kupinge bapakmu kuwi to. Lho karo Allah digawe lemes Pak, engko sampean sare iki mapan teplek. Bar sare ya urung tau kok ora balik ya urung tau. Nyapa tuh kok umek kupingku ora balik lho yo. Lho ngono ki Allah gawe lemes kok ya ora lemes nemen yo. Jajal. Umpama kuping sampean ki digawe lemes nemen kaya apa?
Mbok ge numpak sepeda motor ora yo ebek. Pendak awakmu metu karo bojomu mesti tukaran. Nyapa tebuk kok umek kupingmu lho ya mbrebeki. Lah piye tebuk talenono rafia ya. Bu, sadar ora Allah ki apik karo awake dhewe. Allah ki berarti apik karo awake dhewe nggih. Wis, lek Allah ki apik karo awake dhewe, sing rawuh ayo bales apik karo Gusti. Allah iki karo awake dhewe apik, Pak. Bales apik. Aja kalah karo pitik. Pitik lho duwe jagung, bales endok. Pitik lho kok puyuri jagung lho bales endok. Ku lho pitik beneh. Lah awakmu dikek endok kok bales telek ya. Aja kalah karo wit pelem lho dikek letong balese pelem. Bu. Nikmat sing kaya ngene iki ayo bales ning Allah apa mek sitok kon ibadah. Ibadah ki ora kangge Allah, kangge awake dhewe. Pitik ki lek sing sregep ngendhok ora lek dibeleh. Mak pitike dibeleh menyuk men kadung ngendhok selikur kok. Lek enek pitik ora tau ngendhok kok mek nelek tok. Kok enek wong kawedusan kok ndak tau nyolat mek nelek tok. Heeh, mudian. Lho Allah iku karo ide apik. Mbok yo salat to, bales apik. Yo. Wit pelem iki lek gak uwoh mek gawe regetok kok ketok. Iki lho sing dawuh Quran la ing syakartum la azidannakum. Lek awakmu gelem ngendhok tak eman, tak tambahi nikmate. Tapi lek kowe wala ing kafartum, lek kowe ora gelem ngibadah mek nelek tok. Mula sama nek budal pengajian takoni yu arep ning ndi ngendhok. Yu budal jamaah arep ning ndi? Ngendhok, urip ning donya iki kon ngendhok. Lek ngendhok di iman Gusti. Ya iya ndok kok ora bunder. Ki gambaran kinayah. Jadi sing selawatan sing dawa ndokmu. Kurang ajar. Iki paling anake sing kacamataan ki paling. Cuk kere. Nglumpuk. Ngendhok. Ngendhok ki maknane ngibah. Wis lak awake dhewe ibadah deman, tenan deman karo Allah. Ngono lho. Lek metu kudungan kuwi ngendhok. Duwe panen dizakati kuwi jenenge. Wong ibadah ki jane dengan ranek sing abot lho, Pak. Lho, salat ki sedina suwi ping 5 lek sak salatan 5 menit, ya mek 20 menit lho. Urip 24 jam mek kon salat 20 menit, wis. Sing 23 jam punjul 35 kok ge cangkruk ning arep HP oleh kok. Lha nek wong gak salat ki jane nemen. Ki dikek nikmat triliunan kok. Kok enek lho wong senengane mek ditonjok ora tau gelem becek. Kuwi elek-eleke wong, nek ditonjok ditampani lek kon becek ora tau enek model ngono kuwi. Sing kacamataan batin, marine aku diceluk neh marine aku. Tenan. Dadi awake dhewe kon becek mergo Allah lek nonjok wis ora kena diitung. Ngono lho. Salat ki wajib ngadeg lek iso ngadeg, ora iso ngadeg ya oleh lungguh, murep mlumah miring oleh. Salat ki wajib maca Fatihah kuwi lek sampean hafal. Kula mboten saged maca Fatihah lho Pak Lukman. Mboten usah salat ya aja ngono. Terus salat kudu maca Fatihah. Lah kowe hafal apa ora mboten? Lah hafalmu apa mek bismillah. Ya wis salat maca bismillah. Allahu akbar. Bismillah lho. Nabi dhewe sing dawuh idza amartukum bi amrin fatu min mastata'tum he wong kawedusan lek tak perintah ibadah wis to lakonono sak mampumu. Kula maca bismillah mboten saged Pak Lukman zikir mboten saged. Lho kok iso? Kula niki mualaf nembe masuk Islam, ilat kula lek ngonekne basa Arab kaku.
Mboten usah salat ya aja salatul. Lah maca napa? Lah kowe ra godak maca ya ora usah maca. Lho nak penak to. Lah terus pripun ngadeg kok ae sekira ngadeg mungkin cukup ge maca Fatihah. Cara wong kawedusan ki Fatihah 40 detik ya wis ngadeg kok 40 detik engko gek ruku'a sujud lungguh gek salamo. Uwer. Bar menenge karo dolanan weteng ngene. Memangnya nak nikah. Wong Allahu Akbar diganti wer. Wer. Oh Allah, sampeyan urusan karo Allah paling penak urusan karo Allah. Salat ki wajib nutup au. Kuwi lek ditutup. Lah wis to. Sampeyan delok ning kitab cilik-cilik, lek kok gak ditutup oleh salat harian hale udo sah. Sampeyan ning omah dhewe, Pak. Isuk ning sawah budal jam 6, kuwesel mulih jam setengah 11. Komah turu bleksek. Lah kok jam 11 enek maling mlebu. Lah kok maling iki gregete sak eneke kain iki dicolong, Pak. Klambi sak lemari dicolong, sajadah, rukuh, wis pokoke kain colong. Taplak meja gawa, slambu gawa. Sampai sarung sing kok nggih biatek pisan karo maling. Mari ngono sempakmu biatek pisan, klambine biatek pisan. Lah kok setengah rolan musala Nurul Iman azan zuhur. Allahu Akbar sampai ngelilir ke waket. Loh. Ya Allah kemalingan piye iki wayahe salat zuhur ndak ditutup. Terus sampean kelingan, jadi Pak Lukman wong salat ki lek ditutup oleh salat udo. Akhirnya sampean salat zuhur udo, Pak, boleh, sah. Sing penting syaratnya sitok ojo jamaah. Ini golek jamaah geger. Ning Amedusan enek wong anyaran. Nyolat karo andul. Sampai teng kitab namine Bajuri didhawuhne wonge kok ora ditutup. Kok tanggane ngerti. Nyapete kok kene kamar ya. Parane. Nyapa, Bro? Kemalingan. Lah nyapa kok bekem enggak ini nutup. Lah kowe arep ning ndi arep sholat zuhur sik. Aja susik tak teri sarung karo klambi. Niku kita Bajuri sampe didhawuhne kuwi ora wajib nampa, Pak. Sampeyan gak ditutup blas terus tanggamu mara, ngowahi tutup. Niku dawuh ulama ora wajib nampa. Artinya apa? Ya Allah, begitu mudah urusan karo Allah. Wes ora, sarungmu gon mulih, aku tak nyalat ini ae, gak apa-apa. Allahu Akbar. Akhirnya maca Fatihah. Bar maca Fatihah rukuk. Lha kok nyawang gandule semau. Lho wong salat iki gampang, Pak. Ning resikone lek gak salat lho sing abot, Pak. Wonten kitab Irsyadul Ibad nek mboten salah. Diceritakne enek mbok rondo niku wedok. Ora bener apa kleru telek komuni iki mau. Enek rondo wedok niku ora duwe bojo, Pak. Duwe anak wis gedhe lanang karo wedok, sing wedok mati, mbok mati dikubur karo mase. Mari ngubur adike mase mulih teka omah ngrogo sak goleki dompet iki mboten wonten. Mase takon gak aro dompetku. Gak enek sing ngeruh, akhire mase mikir, apa dompetku ceblok nalikane ngedukne jenazah adikku. Oh iya, karena di dalam dompet banyak surat berharga. Akhirnya melayu malih teng kuburane adike. Didudah malih, Pak. Didudah malih. Didudah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah kok jenazah adike wis dadi mawa, Pak. Ning alam barzah, ning alam kubur dibong karo Allah. Masih saking wedine gak kober nguruki jenazah adike. Melayu langsung ya ummah, ibu. Nyapa adik, Bu? Napa adik dibong teng alam kubur? Napa salah adik? Akhirnya ibu cerita adikmu ki cah apik le, maido tangga dulur kanca rong tau le. Adikmu ki yo tenagane entengan, lek enek wong ewuh yo sregep rewang. Urung tau le, tenan saking ati apik adikmu, rewang mulih ngentet iwak yo rong tau le. Adikmu ki yo sregep ngarit isine yo suket tok, rong tau campur semangka le. Adikmu ki cah apik le.
Lah terus napa salah adik-adikmu ki cah apik ning sayang duwe kelemahan napa Bu lek salat gampang diakhirni. Sampeyan bisa membayangkan salat gampang diakhirni resikone teng alam kubur dibong napa malih mboten. Dadi kangelane salat karo resikone ki ndak cocok. Nyolat. Nyolat. Rewang bareng maghrib mulai becek barang aja pas maghrib. Maghrib usume wong. Pak Lurah ning kawedusan diumumne sing mantu maghrib kon wehi tulisan untuk sementara becek ditutup. Buka lagi setelah salat Isya biyo amplop pira sing ucul iki engko. Loh tenan, Pak. Ayo salate dijogo. Salat itu menjadi ukuran kula karo panjenengan sok bejo ora bejo nang akhirat. Fa in saluhat sairu amali wa in fasadat sairu amali. Kok salate apik kabeh apik, kok salate elek kabeh dianggap elek. Lek salate genah kabeh dianggap genah, lek salate ra genah kabeh dianggap ora genah. Mula sering kula aturne salat ki cara anggota badan ki rai. Mula foto KTP ki sing dipoto raine. Lah nyapa sampeyan iki nemu foto kok rai engko lak liyane genah. Nemu fotone Pak Lukman. Oh iki Pak Lukman, omahe Ploso Selopura. Iki tau ngaji ning musala Nurul Iman. Tau enek pendengare sing muni njaluk duit. Kabeh iki genah. Jajal sampeyan nemu foto atik sikil ngene jajal. Iki sikile sapa kok nyelowopor pecah-pecah. Ketoke tek wong kawedusan. Lah salat sing paling istimewa, sing diarani salat sing kena kebanggaan sok nang akhirat. Niku tibane mek salate wong sitok, salate wong jamaah. Mergo nyapa wonten kitab Kifayatul Atqiya didhawuhne wong ki lek salat jamaah tibane apike Pak dituku borongan iki lho. Mula tak jaluk sing rawuh mriki ayo musolane diseni aja salat dhewe. Mergo salat ki lek jamaah sing didelok imame kok imame khusuk kabeh dianggap khusuk ditebas 17 derajat. Kok imame gak khusuk? Piye kat imame mboten khusuk Gusti delok makmume. Engko kok enek sitoke sing khusuk kabeh tak anggap khusuk. Tak tebas 17 derajat. Akhire didelok mulai lor. Nitok. Piye kat blas. Ora nek sing khusuk blas. Endi to kuwi nyolat Nurul Iman. Lah nyapa ora nek sing khusuk anu Gusti kabare pantune kepangan wereng. Sing salat mek mikir wereng-wereng tok. Akhire teko sisih kidul malaikat nyalih. Lho katar ning ndi aja kula setip salate. Lah nyapa mboten enten sing khusuk Gusti. Aja. Pripun Gusti? Panggah tulisan 17 derajat. Lho kok ngoten al jamaatu rahmati, jamaah kuwi kasih sayangku. Ki lho Pak, wong lek salat jamaah ditebas 17 derajat. Aja dhewe, sampean ki lek dhewe kudu khusuk, lek khusuk sak derajat. Lek ora khusuk malah min. Mula wong salat dhewe ki tak reken kendel. Lho tenan, Pak. Ada wong gak jamaah ki cara kitab napa nika Durratun Nasihin resikone ya abot lho, Pak. Niku kan cerita to. Sayyidina Abu Bakar niku nate nyolati jenazah. Nalikane jenazah disolati lho kok jenazah ubah, Pak. Mari nyolati Sayyidina Abu Bakar daubat. Udarno tali ini jenazah urip meneh. Akhir tali dhuwur dudari, tali tengah dudari, tali ngisor dudari dibuka. Brak. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tibane jenazah niku dikrokoti ula, Pak. Tibane sing obah duduk jenazah sing obah ulane. Spontan Sayyidina Abu Bakar bat golekno kayu, duncali kayu, ula ajeng digepuk. Subhanallah, kanthi kuasane Allah lah kok iso nyebut asmane Allah, nyebut asmane Kanjeng Nabi. Lah kok ulane muni asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadur Rasulullah ya Abu Bakrin lima taktulunani. Hei Abu Bakar, enten apa jenengan arep mateni kula arep gepuk kula? Innallaha amarani an wadzibalahu ila yaumil qiyamah. Kula didhawuhi Allah kengken ngrokoti kon nyiksa jenazah iki sampai besok dina kiamat. Masya Allah, koplok Sayyidina Abu Bakar. Lajeng Sayyidina Abu Bakar dawuhi ula apa salah jenazah iki kok awakmu disikdi kongkon nyiksa sampai besok dina kiamat. Langsung ulane dawuh niki salah sepele Sayyidina Abu Bakar. Apa? Niki biyen nalikane urip ning Selopura ning kawedusan idza sami al adzan la yaji'u ilal jamaah. Tiang niki biyen nalikane uripe bendina krungu swara adzan tapi ra budal jamaah.
Krungu azan ra budal jamaah sok lek mati dicokot. Krungu azan kok panggah jagongan ning emperan omah ora budal nang musala Nurul Iman sok lek mati dikrokoti. Bu, benjing jamaah lek tanggane ra budal aja kok lokne sampean mlaku karo muni ula. Bu, lek delok TV krungu azan sarunge melorot. Lek delok TV krungu azan TV ini dipateni budal jamaah timbang sok dicokot. Lek anake takon, "Bunda, pendak azan kok dipateni?" Sampeyan jawab, "Ula, Nduk, ula." Pinjing subuh. Bu, krungu azan musala. Iki speakere enek ora musala iki? Apa didukne ae? Timbang wong kene do dikrokoti ula. Pinjing nek krungu azan subuh, bapake digugah, dipijeti kentole, "Ya subuh jamaah." Kok ora tangi mulai tok munggah ning kene. Ning pupune ya subuh ya jamaah. Kok panggah mulai tratangi yu, munggah no rene yu. Beanten lek mumitet ya ula. Lho kok sing wedok kuwaget. Lho kok ulamu to sing tangi. Niki sing tukang adzan subuh rawuh Pak nggih. Sing adzan subuh rawuh. Mas, tulung sesuk deloken jamaah subuh tambah apa ora? Sandale hitungen. Lek sampe ora tambah bar komat bengok sing banter Kula ning kadang Bu, lek ngaji adoh gak ketang karo sopir jamaah. Lek ning omah kepancal nang masjid karo bojo jamaah. Mergo jamaah ki nilaine luwih gedhe. Mergo dituku borongan niku. Sampeyan percaya te kayu sak kilo payu 5.000. Apa enek? Syaratnya sitok gak pisah karo rambutan. Kayu ki lek gak pisah karo rambutan, regane padha karo rambutan. Ora trimo kayune, sak semute payu didol, pokok gelem nemplek. Kalau ning pasar Ponggo enek bakul rambutan digantung, sampean takon, "Mbak, rambutane pinten setunggal kilo?" "Gangsal 1000." Terus sampean muni, "Niki rambutane tok napa sak kayune?" Bakule mentelong, "Sampeyan ngomong apa kemu?" Ya sak kayune, kayu ki lek nemplek rambutan, payu larang kaya rambutan, tapi lek pisah kok rambutan kok nuku, diwehne tok sampean gak gelem diguwak ning tong. Sampeyan nek pengen payu larang nemplek rambutan, Pak. Apa rambutane? Masjid kuwi dadi rambutane. Musala sing wis diwakofne iki dadi Baitullah, iki lho sing marakne larang, Pak. Mula aja salat dhewe jamaah. Ben dituku larang, paham kayu-kayu, semut-semut. Jamaah. Jamaah. Lu tenan, Pak. Ayo musolane diseni, masjid diseni. Ngenteni kapan to sregep jamaah? Ngenteni kapan? Umure wis 50 tahun ora sregep jamaah, apa kurang to gak jamaah 50 tahun iki lho. Umure wis 20 tahun kok panggara gelem nang musala, apa kurang to ora jamaah nang musala 20 tahun iki lho. Ya Allah. Awake dhewe bakal mati. Sesuatu yang kita bawa yang termasuk istimewa ki jamaah. Mergo wong jamaah niku yarfa'ullahu lahu azabal qabri. Janjine Kanjeng Nabi. Wong lek sregep jamaah didohne saka siksa kubur. Wong lek sregep jamaah ya murru ala siratikal barq, nguwat nang jembatan penghubung antara surga dan neraka kaya kilat yang menyambar. Wong lek sregep jamaah sok nang padang mahsyar nampa buku catatan amal kabeh karo tangan tengen. Subhanallah. Jamaah. Awake dhewe bakal mati, wong mati iki ditutne perkara 3. Bandane, keluargane, jamaahe. Bondone karo keluargane balik sing panggah melu ibadahe, Pak. Bojomu lho sing janji sehidup semati, ndak miyok. Wih, sing kok belani ndak miyok. Sing lanang dikubur, nderek Mbak, menyuk men. Lho nggih. Arep belani donya ya wis donya kaya ngene iki. Mula sering tak aturne, aja nemen-nemen golek donya. Donya penting. Mosok gak paham to, awake dhewe iki lahir iki lho tangane gegem.
Sampeyan delok, bayi lahir lak tangane gegem. Manusa ki awit cilik wis duwe cita-cita, dunia harus berada di genggamanku. Mula manusa ki lek wis urip ning donya senengane lak lumpuk-lumpuk. Lumpuk-lumpuk sawah, lumpuk-lumpuk omah, lumpuk-lumpuk penggawean. Wes lumpuk-lumpuk. Jajal mbok mati, delok tangane lak begar. Ora nek wong mati tangane gegem, kejaba mantan petinju, Pak. Artine piye? Sing kok lumpukne iki basa kok tinggal mati mak piar. Kok tinggal? Piar. Omahmu, mobilmu, bojomu, sing panggah digawa jamaah, sing panggah digawa ibadah. Mula Sayyidina Ali nate bengok-bengok ning arep kuburan. Woi, penghuni kuburan. Gak pengen roh ceritani keluargamu nang Selopuro Kawedusan. Tak ceritani sawahmu 5 hektar tekjik. Lehmu kangelan nglumpukne sawah tekjik didol anakmu. Jabatamu lehmu belani kaya ngono kae. Urung 7 dinamu digendani kancamu. Bojomu sing janji hidup semati, urung pendak pisan dirabi Kiai Lukman. Dawuhe Sayyidina Ali cara wong ning kuburan iso muni nggih Sayyidina Ali tibake sing kula beto namung ibadah kula. Sing kula beto sedekah kula. Sing kula beto ndheres Quran kula. Mula wong mati ditutne perkara 3, sing loro balik anake karo bandane balik, sing panggah melu kuwi tibakne amale. Yo. Sing panggah digawa sedekah. Aja cetil-cetil. Yo. Sing genah digawa sing disedekahne, sing ning BRI karo genah. Iso takane dokter, iso takane maling. Sing ning BRI kae sing genah kok titipne musala kok iku sing genah digawa. Lho tenan, Pak. Wong cetil ki roh penyebabe. Wong cetil ki siji mentelengi sing diduweni mentelengi sing diwehne, ra tau mentelengi sing diduweni. Iki penyebabe wong pelit, Pak. Tak baleni. Sampeyan ben gak pelit awake dhewe. Kabeh kan pengen roh penyebabe pelit. Wong pelit iki kaya apa to? Wong pelit ngene lho, Pak. Tak duduhi. Manusa iki enek sing boros, enek sing cetil, enek sing loman. Manusa iki enek sing boros, enek sing pelit, enek sing loman. Wong boros ki piye? Enek wong duwe winih pari ditandur nang aspalan. Kuwi jenenge wong boros. Duwe winih pari kok ditandur nang aspalan kuwi lho. Kuwi boros jenenge. Lah wong pelit duwe winih pari, duwe sawah, lha kok panggah diseleh omah, ora ditandur, kuwi jenenge wong pelit. Wong loman duwe winih pari terus ditandur ning sawah, kuwi jenenge wong loman. Lah lek ditandur kok mesti panen. Mula wong sedekah ora tambah melarat, tambah sugih. Mergo cara pari ditandur. Tapi lek pari kira kok tandur mangga didelek kamar, ya malah rugi sampean. Mula wong lek pengen tambah sugih lomano. Lek sampean gak hitung-hitung Allah genten gak hitung-hitung. Lah wong cetil iki penyebabe sitok, mentelengi sing didiwehne, gak tau mentelengi sing diduweni. Nyapa to sampean tanggane lara ning rumah sakit nyangoni 100.000 abot, mergo mentelengi dhuwit 100.000. Yo 100.000 buh ditukokne lombok oleh 1 kilo e. Buh ngatos. Lah sampean mentelengi dhuwit 100.000 jajal menteleng ana sing lara kae. Sing lara wis 3 sasi kabare entek 50 juta e loro mari. Lho cara sampean milih nyangoni apa disangoni? Milih nyangoni apa disangoni? Mergo lek disangoni lara, lek nyangoni parah. Sampeyan nek ndek mobil milih ngeterne apa diterne? Milih ngeterne apa diterne? Ngeterne mergo lek ngeterne wae. Lek diterne sampeyan nek ndek mobil, ya mobilku gawenen. Aku mendek ngili mobil timbang disili mobil. Kudu cerdas ngono. Kadang enek tanggane lara ijak ngendangi malah mulek. Aku gak ngendangi yo, engko lek ngendangi lek wis mulih, mbasa mulih ngendangi yo ora nyangoni malah nggawa rotine sing lara. Wong cuwetil ngono iki. Lho kaya kula niki lho Pak, kok arep peliti aja ora pantes ning pondok santri paling melarat tok. Lho saiki karo Allah dikersakne iso ndek mobil ngapunten loro lho. Lho lek enek pengajian terus Pak Lukman enten pengajian. Terus mengki kiai ini sing nyangoni jenengan. Iya. Amplope piro sak meten?
Pamane 1 juta Pak Lukman. Iya. Lho lek aku gak ngowahi. Apa Lukman gak mentel iki lek mobile regane 300 juta to. Lho sampean lek pengen loman nyawang Pak wong desa sawah 1 hektar lho. Ditarik pengajian kok mulek ya. Mergo sampean nyawang dhuwit 200.000 gitu. Nyawang sawahmu sing 1 hektar ngono. Adek wong cetil ora iso mlebu swarga. Mergo ning swarga enek gapurane. Kek gapurane nek tulisane Gudi anti muharramatun likulli bakhilin. Orang cetil dilarang. Dek wong cetil iki jan ra diisin. Wong rapat takmir lho musala. Disepakati niki musala badhe bangun jeding. Niki sing rawuh wong 50 mangke sedaya entek 50 juta niki sing rawuh ditarik 1 juta setuju ge setuju. Sing cetil ya muni setuju. Dalan kok lek ditarik lak mesti ruwet. Krungu montore sing narik deng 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 deng. Waduh. Kuwi narik sing dikinane rapat ning musala Nurul Iman, langsung anake diomongi lele bapak enek tamu. Sampai ngomongo, kula dikengken bapak kan matur jenengan, lek bapak tindak Kediri. Akhirnya deg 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 deg. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Loh, kok sampean le? Bapak ini di wau kula didhawuhi bapak kan matur jenengan, kan ngaturne lek bapak tindak Kediri. Loh, berarti bapakmu enek lha nika. Bapak ya cah pekok. Iki wong cetil kuwi gregete wong cetil. Wong jelas sepakat ditarik 1 juta muni setuju. Krungu montore sing narik deng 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 deng. Dek ning kamar ngarep. Langsung nyawang selambu. Aduh Kang To, kuwi mesti narik kuwi. Ngene nyawang lho. Lah dilale Kang To ya roh dadi wong loro sawang-sawangan. Batine Kang To, alhamdulillah wong enek. Yo dasar cetil anake diomongi le bapak enek tamu Pak To. Omongno le bapak tindak Malang. Dek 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 dek. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Loh, kok sampean le bapak ning ndi? Bapak tindak Malang. Loh. Kapan lek budal? Mpun wau. Lah, mosok telik nggih. Lah cik tas ketok ndase. Kok gelis mending Malang. Tenan to nggih, bapak teng Malang. Napa ngaten mawon? Jenengan enten pesen, mengke lek bapak kundur tak aturne. Wong ngono, heeh. Ngomongno ya lek bapakmu lek Malang, omongno lek aku rene. Anu Pak To mriki, Pak. Nggih. Sing nomor 2, kok bapakmu lek mulih kok Malang ngomong ngono. Kapan-kapan ya lek lunga ning Malang ngomong ngono ya ndase kon nggawa. Lha enten apa Pak To? Lah cek tas ketok ndase kok moro-moro lunga ning Malang. Berarti bapakmu lunga ning Malang gak nggawa. Ini wong cetil iki. Mula dikudi karo tanggane. Yo. Loman nggih. Sampeyan duwe tangga loman karo cetil seneng ndi? Jawabe kurang kompak. Sampeyan duwe tangga cetil karo loman seneng ndi? Loman mergo sampeyan cetil. Ya apa ora? Wong cetil ki senengane duwe tangga. Sampeyan kuwi duwe tangga loman. Sampeyan nek sedekah sae. Ngene tanggamu sing loman, sedekah oleh ganjaran. Ngene sedekah ngene sing loman. Nomor 2, sampeyan nek sedekah ngene tanggamu sing loman, engko dijoli. Ya ora? Mergo tanggamu lek tangga sampeyan cetil, lek sampeyan sedekah ganjaran, nomor 2 gak dijoli. Lek ora dijoli, engko sing ngijoli mesti Gusti. Tangga ki sing apik cetil. Mergo lek sampean nglomani gak dijoli, kok lek sing ngijoli Allah. Allah lek ngijoli ra tau titik mesti akeh. Lah awakmu titip jagung sitok lho karo Allah, dijoli pirang atus jagung kuwi. Kuwi lho sampean nandur jagung sitok dijoli pirang atus jagung, kek ditambahi janggel. Cek ditambahi klobot. Cek ditambahi tebon, cek ditambahi sapa muni jembut iku? Rambut. Oi. Lho sampean iki titip jagung sitok Allah ngijoli ratusan jagung, cek ditambahi janggel, tambahi tebon, tambahi rambut, ditambahi klobot. Tangga kula panen pari 1 ton, tak takoni, winihe pira? 5 kilo. La ilaha illallah. Titip nang Allah 5 kilo lek ngijoli 1 ton, samane lek ndek cetil. Mening kuwi sedekahna, kok sing ngijoli Gusti.
Hei, milih duwe tangga cetil apa loman? Wis cerdas saiki wisan. Pun para hadirin kesimpulane awake dhewe diparingi waras, ayo sing pinter syukur aja kalah karo carane syukur ya kuwi wis dunia akan kita tinggalkan, jangan korbankan kehidupan yang kekal, mek nuruti kehidupan yang sebentar. Dunia ki mek sebentar, dunia akan kita tinggalkan. Pun niki mboten kula terangke tentang Isra Mi'raj. Isra iki apa, Mi'raj iki apa, dawa iki lek diceritakne. Engko ning langit siji petuk sapa, dawa iki. Jane ya apik tapi wis bengi kok. Apik sing arep tak terangne iki jane tapi wis bengi kok. Piye diterusne? Wis bengi kok. Apik jane iki. Mening tapi wis bengi kok. Apa ngene ae taun ngarep ngundang neh ya. Pun mugi-mugi barokah pengaosan sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paring sehat jasmani rohani. Ditebihaken saking pandemi. Nek wonten ingkang sakit barokah pengaosan mugi enggal saras. Sing rawuh kagungan rezeki jembar halal. Rezeki kathah ugi barokah. Kagungan putra-putri solih-solihah. Muga-muga sing rawuh enggal saged tindak Mekah Madinah. Muga-muga sing rawuh lamun sida pinaringan husnul khotimah. Bi barakatil Fatihah.